Sepeda bontos. Lah yo sip atau. Ngawi los. Yo. Lencer iki karo sepedaan. Ngawi gak pakai N. Lencer karo sepedaan pokoke. Rasa kuli loading pokoke. Lagi ngelencer. Sampai gurine, apa rasa awal? Yo. Ayo ngelencer Ngawi. Ayo ngelencer Ngawi yo ngelencer. Ngawi ngelencer yo. Ayo Ngawi ngelencer yo. Yo kandangan akhir. Yo. Ready. Ayo yo. Ngawi bro, Ngawi Ngelencer gitu. Ngawi semangat, pas loading. Ora usah loadingan ngelencer iki. Bismillah, udah selamat. Tangga Lah, bontos. selamat wis tak gonceng. Ngawiji. Sip, yo las terus. Ayo, mantap, mantul. Ayo Ngawi mantul yo. Yo Pak Dias. Senep lor, tunggu. Masa? Jarum. Senep dah. Jadi kok piye senep? Jangan motor. Tukang son. Ngawi dolan nggo sepeda.